wis ngomong judu rezeki pati, judu. Tengok-tengok aneh judu. Gusti Allah sing ngerti wis ning omah lak temu dhewe. Bosok wing ngantek bongko yo ora nek judune iku. Mergo wis ngerti ya. Wis ngerti. Oh iya bener, Pak. Ya ora? Nek rambut didaya Rambut didaya. Rezeki ya ngono. Rezeki padha wae ya. Tengok-tengok ra mungkin. Judu rezeki pati Gusti Allah sing ngerti. Ah, ning omah sapa ngerti sing ngerti berkat. Ya ora? Nggih. Bosok iki bongko kowe ya. Sing penting iki budidaya. Lah lek iki gelem budidaya iso tuku bantal anyar. Ganjinge. Ya ora Pak De. Sik to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Rungokno iki. Kalau Mas Minto pemimpin di pagelaran wayang, kalau Gus Lurah itu pemimpin di kepemerintahan desa. Nah, Maksudmu piye iki? Loh, pemimpin tuh bisa sosok menjadi seorang imam. Pemimpin iki padha Karo imam berarti tempatnya di depan. berarti iki lek pemimpin sama juga Imam, umpama salat jamaah ki imam pasti posisi di depan. Mula Mbah Hamu pasti di depan. Mas Dalang ya mesti di depan, Mas Lurah ya mesti di depan. ibarat salat jamaah kuwi dadi Imam manggone ning ngarep. berarti kowe ora tau nglayat kowe. Lah nyapa wong aku takziah paling utamae? Lek jamaah kuwi berarti ngarep dhewe Imam. berarti ora tau jamaah. Jenengan ya ora tau apa jenenge iki Takziah. takziah. Nglayat ora tau. Lah ngopo hubungane? Kowe tau salat jenazah apa ora? Pernah. Sing ngarep dhewe sapa? Sing ning ngarep dhewe. imam. Ning ngarepe imam sinten? Awakmu. Iki bocah iki bengi iki pancen gilani bocah. Murid abahmu, bos iki. Kaya kupu warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin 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 amin. Barokah dalu menika Mas Minto. Nggih, barokah Amin, kinimbalan amin. suwaning Bulerejo. Iki matur sembah nuwun sanget. Estu bilih kula lan panjenengan pikantuk kapitayan Kyai Agung wonten ing tlatah Bulerejo, Mas. Nggih nggih nggih. Kelersan dalu menika kula alhamdulillah saged ndereke panjenengan kanthi pinanggih sihat bakas kuwarasan sedayanipun nggih Mas. Amin, Allahumma amin. Nggih. Dawuh saking panjenenganipun Bapak Lurah, Mas Lurah, Gus Lurah. Dalu menika mengeti anggenipun launching agemanipun Mas. Batik made in Bulerejo. Alhamdulillah ngresmekke batik wae iso Ya. gelar kelir kaya dalu niki. Niki Mujudke yen Pyayi Bulerejo tidak mempunyai jiwa idealis dan tidak mempunyai jiwa menapa menika adigang adigung. Tetap ngrembakake budaya ingkang agung. Ini yang bisa dinamakan Bulerejo yang membawa kasanah budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Bulerejo. Itulah Mas Klitik tujuanipun Mbah Bulerejo pengen membangkitkan budaya kang ketoke rada kelem sithik ndak ya ngono. Wah, lah nek kelem niku mboten mungkin. Beliau nyanyi kok tatak kok Mas. Ya. Tatak nyatanipun setelah beliau lenggah wonten ing Kapranatan Bulerejo nyatanipun nggih kala kepengker perkembangan maju pesat. Mboten kok mung trima maju,
kemandiriannya itu juga perlu diacungi jempol. Nah, dadi nggone Keparangasta minangka pusara dadi sesepuhing desa bukan semata-mata untuk pribadi dan keluarga, nanging tujuanipun untuk membangkitkan warga masyarakat Pulirejo sak kutuwe. Lah niki lho, Pulirejo niki leh guyupe kaya ngeten kok. Lah sampean ki ngerti tembunge Pulirejo kok ming lingak-lingkuk ki ya ngapa? Wong Pulirejo ki hebate kaya ngene lho. Isin aku. Loh. Lah kok isin ki sebabnya apa? Jeneng. Loh. Ini nama yang hebat Ya hebat tapi aku lek karena apa jenenge ngelingi desa kuwi lek ketemu Pulirejo ki melu isin kula niku. Loh. Dicontoh majune, dicontoh perekonomiane. Tanggung jawab lho Mas, Nah. isin iki perkara apa? Lek majune ekonomine saya yakin Pulirejo itu akan menjadi barometer Kabupaten Tulungagung, Pak. Heeh. Tapi jenenge niki lho, kula sing marai isin iki jenenge desa kula, Pak. Jenenge kok marisin ki bedane karo nggonmu apa? Iki mau kula iki jagongan karo Mbak Lurah, Mbak Agung. Nggih. Nyapa kok dijenenge Pulirejo. Terus Biyen kene iki akeh pule, wit pule. Terus saiki dadi rejo. Mulane dijenenge Pulirejo. kamangka biyen alas lho. Alas pule. Pule. Dadi rejo dijenenge Pulirejo. Lah ya kuwi dicontoh to, Mas. Enek desa sing jenenge Ringin Rejo. Hmm. Biyen ki kono ki akeh ringin dadi rejo, akhir jenenge Ringin Rejo. Lah kemajuan zaman. Enek desa jenenge Jati Rejo. Enek kuwi. Biyen kono ki wis Jati tok dadi rejo, mlan dijenenge desa Jati Rejo. Lho, siji desa mawa cara. Mau cara lah desa kuwi biyen ki desane akeh sembukan, Pak. Lah terus Saiki dadi rejo, mlane jenenge desa kuwi Sembukan Rejo. lah kuwi malah apik to. Apik piye wargane mek ngentut tok. Ning piguna lho Mas, kuwi kanggo pencernaan apik banget lho. Lah iya to. Ngono ki paling tidak ki dijikuk manfaatnya, ngono lho. Ha iki nggih kelancaran madaran nak ya apik to. Jenenge iki lho, saking Putih Majapahit. Kula asli saking Sembukan Rejo. Ora gagah. Iya. Ora ngerti iki warga masyarakat Pulirejo. Nah, cekel, Pak. Kok ngerti warga ndi? Jati Rejo. Jati Rejo. Dan batike ketok, Pak. Pulirejo niku anu Mbah Lurah Agung. Iku gawe batik khas Pulirejo. Lah iya. Kene gambare ya pule. Heeh. Lah Sembukan iki teng grembel kene iki. Lah ya ngono kuwi disawasi. Ning ya disyukuri Mas, kuwi mujudake ikon. Ikone sapa? Ya ikon Simbukan Rejo kuwi. Maksudnya ngene-ngene iki arep kaya ngapa perlu dicatat. Wis wis. Lho, nggih to Mas? Wah, wis tak catet aku iki. Lah iya. Seneng aku, Pak. Piye, Niki kula jagan kalih Mbak Lurah jos tenan niki wau. Beh, anu Mas Jo. Niki kula pun khas ini batik Pulirejo niki pun nemu filosofi. Betul. Kelambi ya batik Pulirejo, udeng ya udeng utawa blangkon utawa iket ki ya Pulirejo. Penemuan gagasan dari Mbah Lurah. Mbah Lurah ki jajos tenan. Ngagem blangkon kene cemlorot Enek apa ki brose? brose gedhi. Wibawa ya. Wibo tenan jos. Tak sanggo kadal malah kaya wong nyuluh kodhok mau aku wis Klerap ngono to. sadra paningit. Satria Piningit. Sing besok bisa majokke warga masyarakat Pulirejo ora ana liya ya kuwi Mbah Lurah Agung. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Mbah Lurah. Tenan lho. Iki nek pemimpin muda. Mbah Lurah iki jos lho. Iki ikone Pulirejo ki wit pule, Pak. Desa iki ngarep balik desa niki wit pule. Terus Daleme Mbah Agung omah kae pule. Ngantek saking tresnane karo Pulirejo, jeding iki duwe wit pule saiki. jeding wewet pule ndi lambe. Jedinge Mbah Lurah iki nang dalem. Oh lho, ning lak gambar tok. to. Gambar. Lah ya kaya agemane. Iya iya iya. Mulane nun sewu Mas. Heeh. Kepengker wit pule iki disepelekke. Lho iya. Njur saiki kembali ke zaman. Loh, Larang regane ngawur wae. tenan. Lah kedulon wit pule didekke dipendem. Kuwi regane wis puluhan yuta, Mas. Ya. Jajal iki dekno pendemen. Tur wih hikmahe oke lho Mas. Wong sing sapa gelem nandur wit pule karo wit preh utawa ringin sing jenenge preh kae. Kuwi mujudake pesemon. Kowe nandura pule ben pulih rezekimu. Lah sampinge kuwi wit preh supriye ben pulih rezekimu. Kuwi mujudake pesemon, perlambang. Leres. Mula lek kowe duweni angkringan kok ketoke ndak patek mlaku. Lho ora mlaku lho, Pak. Angkringan yo mandek. Ya mandek sing tuku ra patek kan kuwi nandura wit preh karo wit pule. Lah niki nandur wit preh malah perih banget uripe kok iso. Saka kelakuane Pripun panjenengan nanging lak ajeng kados menapa? Nika wujud bektinipun
Mas Lurah Agung ya datang pengabdian ke masyarakat Pulerejo. Iki mula penemuan ini, gagasan ini karena bisa dicatat untuk masyarakat ke selanjutnya. Nggih, Pak. Perkara sok sing neruske sapa, perkara sok sing lenggah sapa, ning Mas Lurah Agung ini sudah memberi satu ikon tetap untuk masyarakat Pulerejo. iya Iki kejaba saka kuwi muga wae Pak. panjenengane nggone ngasta minangka pepayunging warga desa Pulerejo bisa sempulur. tenan. Heeh. Kula ini cara duwe lurah dedek piadeke kaya pemeran Gatot Kaca ten hebat, Pak. Niki cara Gus Lurah niki pami digambarke wayang, Pak. Niki pindha Gatot Kaca lho, Pak. Ngambah Dirgantara ngangklang jagat iki tok ngagem caping Basunanda. Ya. Paribasan kudan ra kudanan panas ra kepanasen Jobi. Mergo ngiyup ning bali desa. Ora kok ngiyup bali desa kuwi ndek katiasan tegese caping Basunanda nika iya. penemu dan ide gagasannya itu hebat untuk masyarakat. Betul, heeh. Tasik ngagem Kotang Antakusuma. Nggih leres. Heeh, Kotang Ontra Ontra Kesuma. Nah, nyelentik tanpa sotang, miber tanpa lar. Mlebu warung tanpa mbayar menika jenenge. Mas Agung ki pyaine Nang kono sik disusuk ngono lho. manungsamu Sik tegese disusuk. ngadepi apa wae tatak. Tatak tanggon. Nggih. Niki mula pas cara nggon keluarga ya keluarga Pandhawa. Betul. Pewayangan sing apik kena kanggo tuladha niki. Iki lho, dadi gagasan ki ngono kuwi. Mula iki sing lenggah ki Pandhawa kabeh, keluarga Pandhawa kabeh. Bal desane apik, Pak. Jos, piye kuwi? Tingkat. Tapi dhuwur iki jedinge parone bocor, Pak. Dhuwur. Mau diweling ora kena pipis ana ing dhuwur. Sing ngawur ya iki to, Pak. Nek tak omongi. Mbak ning apa kok aku ora mudeng to, Pak. Terus Anu mlebu pokoke ning jeding dhuwur lho. nggih. Bareng aku dhuwur to, nun sewu lho niki, kula pipis langsung mudun lho. Bareng ngono nang dhuwur iki lak tulisane paron bocor, aku ning isor lha kok ketes-ketes ning bathukku dhewe. Lah kowe iki tak omongi. Lah ngono sing nggo gendul kuwi ya sapa jare? Ora kowe. Wong kok celelekan. Mas iki diseringi sawetara Mas. Napa, Pak? Kowe iki kuping kuwi. Lambemu. Gas seram kok iso. Salam budaya Pak Dalang dipun tepangaken kula Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam, Belanda. Kula badhe nderek nguri-nguri budaya Jawi menika wonten request 2 lagu nyuwun swantenipun setunggal Mbak Ani ingkang angka kalih swantenipun Mas Duwojo. Nah, tembangipun versi Jawi Sayang ingkang angka kalih lagu Pamer Bojo. Ha iki kareben disiarirani karo Mas Jokitik Joguduk. Saiki wayang ki milenial, gak kaya mbiyen. Jaman biyen dalang, kuwi gak enek lampu, gawe petromak. Tenanan kuwi ya. Mbosono perkembangan zaman pesat, saiki gawe blencong. Biyen ki nuwun sewu, debok ki ra enek. Ora enek. Biyen iki damen. Kuwi lho. Damen ditaleni akhire dienggo wayang. Lah, damen ra enek, dalah ning Jakarta ra enek. Jakarta ra enek akhire impor Apa kuwi? styrofoam. Gabus. Gabus. Ya. Lah nek kuwi ning luar negeri gak enek. Gak enek ya wis bojomu diurup ning kon cepni. Aku terus ngalah bojone kancane kok iso. Kancane Pak adike lho kancane. Versi Cendol Dawet pamundutan menika kula aturaken kagem Bapak Sutrisno pamirsa wayang kulit. Lho iki, Pak. Sugeng Hamirsani kalih Sugeng midhangetaken menika wonten tali asih 750.000 rupiah matur sembah nuwun. Domeng nek biyen iki amplop transparan, terbuka. Wong njaluk lagu iki lewate amplop langsung ning sore dalang. Kok ngarep kono to? Saiki transfer rekeningi dalang. Mulane metu niki tirs angel ora. Kowe ora nyepelekke lho. Ning dinding gon nderekke dalang sapa wae. Kuwi dalang sing paling picaksana. Kebijakane iki sing apik ya mek dalang iki tok. Picaksana iki. Apa? Picaksana. Sik. Picaksana ki mata picak. Lho, napa to, Mas? Kowe iki ngerti sastra apa ora to? Lah pripun kaleres? Wicaksana. Lah nggih wicaksana lambene sindene. Lah iya, lek awakmu kan picaksana. Lho. Lah malah aku sing dipicak-picak iki piye? Malah balik rene iki. Jenengan niku Panjenengan niku kula unggulke, Mas. nah, jenengan niku diunggahne Pak Minto. Aku ora butuh diunggahke. Lho, engko lek diunggahne baru dikeplekne ngono lho. Kowe ora ayayaan lho. Iki paling ora ki sesepuh bini sepuh. Sesepuh apa dalang. Lho. Dalang Tulungagung sing Lurah. gak tau leren iki tok ngawur wae. Gak tau leren wong ngrangkep lurah kok leren piye.
Saiki bayangno nun sewu Mas. Heeh. Capeknya kaya ngopo iso mbayangne apa ora? Nyapa? Bengi sik melek nganti biar padang. Terus teko dalem isik siram bar siram terus dinas ning kantor. Kantor engko sik nglayani nganti jam 3 sore. wayangan. Jam 3 sore cepak-cepak budal jam 4 wayangan meneh. Terus leh sare kapan? Kudu disengkot kuwi. Lho sebab e? Lah nggo nyaur utang sing mbiyen nyalokke lurah ra dadi mbiyen kaya kuwi to. Wong nyatane ya Ki omonganmu ra penak lho iki. oh ya gamelane ro ketebus lho. Kowe rayak-rayakan lho. Sembur tutur kuwi tegese metune saka dalang. Nah, kuwi Sembur dirungokke. tutur ki metune saka dalang. Nggih Pak Dalang. Uripe gamelan, uripe yoga gumantung saka dalang. Ya. Unine swara sinden metune ya gumantung saka dalang. Iya iya kenyeh. Mati uripe dagelan gumantung saka dalang. Lho ra iso no sing nanggap no. Lho. Lah kok iso? Enek dalang enek dagelan ana sing nanggap ya bosok kabeh no. Wah, Ayo. iki. Ayo gumantung saka duit, Mas. Enek sing nanggap yen ora ana duit lak ya ora mlaku. Ya ora iso no. Hmm? Ya tergantung sing nanggap. Enek dhuwit ora pengen nanggap ya ora dadi. Nah, iki lho. Ya panggah iso to bocah iyan. Jebul kok ya pinter lho bocah Bocah iki. maksudnya anu to, ngene lho. Sing rada cerdas sithik to. Piye? Rada cerdas sithik. Mas Mas Minto, iya ta? Tak dudohi kowe rayak-rayakan lho. Heeh. Endi papan panggonan pripun? Lek iki pancen ya dalange laris ya. Nggih. Dalang laris ya dadi lurah. Nggih. Ora mungkin bantal ngantek lepek kaya ngene iki ra mungkin. Astagfirullahaladzim. Mosok ngene saking larisnya dadi dalang. Ini Mas tak cuplik sithik nyun sewu nggih Mas. Ya, Minto. Nyun pangapunten. Kula niki ambek dulur, ning nek salah kula benerke. Betul, ha. Yen kebanteren kula sing ngerim. Tegese ndak mban cindhe mban ciladan. Leres. Heeh. Sampeyan ngerti ra, wong nek wis ngibadah, wong piyai kakung ki nek kagungan sangka, nek wis kadung seneng, sangkake mbok nganti bluntang-blunteng bulaki ya tetep seneng. Karena apa? Karena sudah menyatu dengan apa yang menjadi apa kuwi jenenge kesenengane dhewe. Itu bukan kesenengan. Lho kepiye? Tapi mergo kalah diskriminasi kalah karo wong wedok. Lah nyapa? Wong wedok ki lho jilbabe wong wedok siji ya. Ki jilbabe 10 ki duwe. Terus Ning nek wong lanang sangkok siji ngantek bosok ya mek sitok-tok kuwi. Berarti kan Iki lho, kalah Mas. karo wong wedok kuwi. Ora ngono. Iya, iya. Wong ki lek nadyan to kowe ndagelmu semalang Lah, niki lho, melintang Pak. ning endi ae, ning lek pengalamanmu sik cetek Lah, ki iki ya lho. ngono. Lho ya golek sing jero no. Kowe lek maido to? Mboten. Kowe maido. Lho rama itu kasih nyata lho. Wong sing gelem maido liyan iki padha karo maido Gusti Allah, Iki Gusti lho. Allah. Mergo lumadine apa wae sing dumadi ning kene iki lek ra krana kersane Allah kuwi ra bakal dumadi. Iki omongane wong pasrah. kok omongane wong pasrah. Niki tutur piyai sepuh kok iso. Rungokno, dawe apa jenenge? Abahmu. Abahmu. Nggih. Judul rezeki pati. Derajat pangkat. Derajat pangkat. Ki Gusti Allah sumende marang Sang Gusti. Gusti. Sing penting awake dhewe ikhtiar, budidaya. Nggih. Ning nek dawe iki, kowe lek berarti ngono ndak trimo marang pinaringe saka Gusti. Lek wis ngomong judul rezeki pati, jodoh. Kowe tengok-tengok alah jodoh. Gusti Allah sing ngerti ya ning omah lak temu dhewe. Bosok kowe ngantek bongko yo ora nek jodone kowe. Mergo wis ngerti ya. Sing ngerti. Oh iya bener, Pak. Ya apa ora? Nek rambut didaya Rambut didaya. Hmm. Rezeki ya Rezeki ngono. padha wae ya. Tengok-tengok ra mungkin. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngerti. Hmm. Ah, ning omahe sapa pengertian sing ngerti berkat. Ya ora? Nggih. Bosok iki bongko kowe ya. Sing penting iki budidaya. Lah lek iki gelem budidaya iso tuku bantal anyar. Ganjinge. Ya ora Pakde. Sik to. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Rungokno iki. Aku gak melu-melu lho, Mas. Aku ketawalmu wis junjung jenengan terus lho. Aku tak gawe karo. Iya, Mas. Ning paling tidak ngeten lho, Mas. Pemimpin. Pemimpin. Ini adalah sosok pemimpin. Abahmu ya pemimpin. Abahmu pemimpin di Sekup Pondok Al-Badru Alaina. Kalau Mas Minto pemimpin di pagelaran wayang. Kalau Gus Lurah itu pemimpin di kepemerintahan desa. Nah, Maksudmu piye iki? Loh, pemimpin itu bisa sosok menjadi seorang imam. Pemimpin iki padha karo Padha karo imam berarti tempatnya di depan. berarti ki lek pemimpin sama juga Imam. umpama salat jamaah ki Imam pasti posisi di depan. Mula mbahamu pasti di depan. Mas Dalang ya mesti di depan, Mas Lurah ya mesti di depan. ibarat salat jamaah kuwi dadi Imam manggone ning ngarep. berarti kowe ora tau nglayat kowe. Lah nyapa wong aku tak siyahe paling utama e. Lek jamaah kuwi berarti ngarep dhewe
Imam. Berarti ora tau jamaah. Jenengan ya ora tau apa jenenge Takziah. takziah. Nglayat ora tau. Lah ngopo hubungane? Kowe tau salat jenazah apa ora? Pernah. Sing ngarep dhewe sapa? Sing ning ngarep dhewe. Imam. Ning ngarepe imam sinten? Awakmu. Iki bocah iki bengi iki pancen gilani bocah. Murid abahmu, bos iki. Ya. Kretan. Ayo. Kultume apik bocah iki apik. Ya bener, Mas. Sing ngarep dhewe sinten lek pas salat jenazah niku? Heeh, bener sing ning ngarep dhewe mayit. Mayit. Mayit lek ra krana Gusti Allah sing nyalehke mayit ning ngarepmu ki ra enak kuwi jane. Sing nyaleh ki ya masyarakat. Mayit ki arepe dekek ning gaden ya ora protes. Mayit ki dekek ning pasar ya ora bakal nesu. Wong mayit to. Kuwi nah iki tak dodol iki ilmu tuwek. Dadi umpama ngomongke mayit dideleh ning ngendi-endi gelem. Gelem mulane iki Gusti Allah ki nun sewu maha sembarange. Menungso urip ning alam donya kuwi elek kuwi becik paribasen bejat tau sak kaya ngapa. Ning yen wis sowan marang Gusti kuwi dimulyakan. Dideleh ning ngarep. Dideke ngarepe imam. Rungokno iki. Murid abahmu ngene iki lho. Masyaallah. Masyaallah. Rupane kaya kapur barus kaya. Lah rupamu kok sampul surat Yasin ngekel kowe iki. Diane. Sing penting ki ngrembuke aja mayit. Bantal iki lho kapan gantimu? Sik, Mas. Iki bantal ki pesemen nadyan kaya ngene iki tetandha yekti lek aku ki uripku persajan. Nggih, Pak, nggih, Pak. Nerima, Nggih, ora nggih. muluk-muluk, Nggih, ora salaman. Ngene iki lho. Kowe iki nek wis kadung nyonyok penggalihe Mas Minto ki angel. Ora. Wondene. Sik tak rungokne. Tak omong ngene. Nggih. Jenengan mireng dawuhe para sesepuh biyen. Nggih. Le aja mangan ning ngarep lawang. Nah, Sok mben kowe duwe anak lambemu ombo. sak lawang ngono. Le kowe aja mangan Disangga. disangga. Kowe besok yen tuwek dadi sanggan-sangganane wong tuwa. tuwa. Bener. Le kowe aja lingguh ning dhuwure bantal. Kowe Mengko besok ndak udunen. Berarti sampean ra ngrungokne dawuhe wong tuwa sampean. Kamu Kamu kok sampean wis tuwa lho iki. Sampean berarti iki tau diomongi ra mbiyen cilikane ngene. Ya aku ora ngrungokke kuwi, aku pas turu dipejang kuwi. Ketok iki dalang ndablek iki tok. Sembrono. Loh. Ngene iki ya bener ning lak kowe mbiyen iki kanggo ngukur kepinterane bocah. Ngukur iki gatel piye diukur. Tegese iki nodi kepinterane Iya, bocah iya, iya. ben ora nglamak, ben ora delunyangan. Nah, niku lho, keto Mas Minto. Kabeh ki mung mujudke pesemon. Nah, Nggih Pak Minto. ngono. Nggih Pak Minto guyon nggih salaman sik to Bos. Ya ora usah salaman. Mangkel rasaku iki kok. Aku kecewa tenan iki kok. Lah guyon kok sesuk ora gelem nyeluk aku neh. Aku wingi ki ning Kanigoro yo Bu ning anu Gluduk. kluthuk ning angkringan aku tak pikir tekan seru. Sampean teko bengi, aku dikabari percil to. Loh, aku jane tujuanku ning me sampean. Alah Bu, nggo ning me kluthuk paling ning kono lek awake teko mesti nglungani. Mesti awakmu mesti lunga to. Lunga piye sampean aku dibel percil to. Aku dibel percil to. Nggih. Jo, iki Pak Minto dolarane jam 3 isuk. Waduh. Lah angkringanku lho jam 3 isuk apa nyugi maling piye masane iki. Sampeyan yo kok ngendi lho kok terutusan. Kita ape kulaan batal ning Malang gitu ya. Mboten. Nuwun sewu, Aku Mas. sik Mas, aku duwe pancen duwe paugeran. Dawing para sepuh, kowe turu sakjane wong padha melek, kowe melek sakjane wong padha turu. Dadi aku lek bengi mayang ora paling ndak jam 3 jam 4 aku turu. Nggih, bener Pak, bener Pak. Saiki tak bener timbang kok klerok. Yo tembange diaturke sik. Sik to bantale tuku oleh lho sesuk. Kowe iki ra ngerti yo. Ban ki tegese apa to? Ban ki saka tembung banter. Insyaallah Pak Minto banter tanggapane, Amin. banter silaturahmine. Min. Tal. Tal ki tali asih ora bakal dipedhotne senajan to beliau sakit dadi lurah itu tidak membeda-bedakan di masyarakat di pejabat. Insyaallah beliau akan dekat dengan masyarakat kan depannya pejabat akan dicintai masyarakat. Telek. Alhamdulillah ki lho. Ki lho nggih to Mas. Gayati telek. Kok gayati. Niki yo sekali-sekali ki yo jenengan Bojone melu nesu. bangsane. Ini loh yang dinamakan istri yang setia ngeten niki. Tenan Mas. Loh. Iya Pak. Orang itu kunci sukses. Itu jangan dilihat dari pandangan yang beda. Gak percaya aku wis. Ketok anggaran bantal ki kalah karo tuku sandal bojone gak wis. Mas Minto sukses karena ada dukungan seorang istri. Mas, Istri. ora usah mbok jelaske kritik kluthuk ora mudeng kaya ngono iki. Wong bojone ora tau dijak nyandi-nyandi apa ngerti. Sakniki bojo kula selalu mendampingi Nah, karena itulah. apa?
kesuksesan suami itu karena pendamping kesetiaan seorang istri. Dukungan Niki. dan doa dari seorang istri. Ngono lho. Di situ ada Di mana ada suami yang sukses, di sampingnya. di sebelahnya pasti ada istri yang setia. Di situ ada suami yang sukses. Di sampingnya pasti ada istri yang setia. Saman tahu sekolah ora? Sekolah Bahasa Indonesia mbiyen ulangan enek. PPKN enek. Enek sing mbok omongke apa? Fisika biologi enek ya. Enten. Sekarang saya masuk dalam pelajaran bahasa Indonesia. Apa kuwi? Kowe ngomong piye? Di mana ada suami yang Di sukses, sampingnya ada istri yang setia. kembali ke masa SD mbiyen. Terus? Bahasa Indonesia tahu sekolah. Nggih. Biyen SD kuwi enek pelajaran bahasa Indonesia masuk ke ranah antonim dan sinonim. Persamaan kata dan perbedaan Lawan kata. lawan kata. Persamaan kata dan lawan kata. Saiki aku njukuk lawan kata nih. Piye? Di situ ada suami yang sukses, di sampingnya Ada istri yang setia. lawan kata nih. Wisuk belek sing lanang ora sukses, sing wedok minggat. Wah, lah iki mau dadak kok kene barang yo nyapa. Ki musuhmu. Aku ki padahal yo goleki kata-kata apik lho jane Ki iki. musuhmu wong pinter, hati-hati lho kowe. Iya, muridnya sapa? Abahmu lho. Alah golek. Ayo, piye kowe? Iya iya bener. Kata-kata iki salah. Iya, Sing bener kuwi di situ ada suami sukses maupun tidak, di sampingnya pasti ada istri yang setia. Loh, hebat bocah iki ya Lho, kowe cetha iki ya. tenan iki. Nggih napa mboten, Pak? Rungokno Ya, iki, rungokno iki. Nggih napa mboten? Nyalokke lurah kene aku dadi mesti kene iki. Modelmu kaya gentongan. Kendangan matamu picek iki. Tar nyalonke bangsane. Lembang, Pak, lembang, Pak. Makane sing apik metep menanamkan persatuan dan kesatuan. Gitu, Pak. Aku nek keterak bengi iki awakmu rada cerdas lho bengi iki. Iya. Cerdas wong Pak panganane. tampil bengi iki beda karo Beda nang suwe-suwe. sugane melon semangka buah-buahan apa. Maine nggone sampean isine gedang kepok tok ngono. Sing aku Mas. Kabeh kuwi meminit perekonomian anggaran desa itu beda-beda leres to, Mas. Iya. Aja mbok padake sok kala kene karo Kenapa? ngendi Banjarjo ya beda, kene karo Mbulurejo ya beda. Iya. Ya oleh kowe mengkritisi sesuatu ke pemerintahan oleh. Enggak mengkritisi enggak. Ya terus rumangsamu kayak apa suguhan? Apa? Ngawur, angger bar mayang digawa mulih. Nah, iki lho. Layak ning kene amen nyulam-nyalam iki karo nyawang ingkung iki lho atine. Dodol angkringan anggere nek wayang nek ingkung. Aku nek angger ana disuguhi jangan kok iwak ayam kampung. Curiga. Curiga. Kuwi mesti suguhan wayang. Layak no Lha iki mana Mas wis nyalam ini? Nggih. Ya wis ngono. Lha kuwi tak delok ngene iki, iki mesti bati 45 sok penak. Bangsane. Ke, Pak, ke, Pak. Kesanipun jangkep, Mas. Heeh. Masyarakat Mas. Pulerejo menika majemuk, dados Nggih. ya seneng wayang, seneng lakon, seneng guyon, Iya. dados semua diratakan. Ah, iki mau Anu, Pak, pundutan sing- Mas. sing Bojo penting- loro utawa sing- tatu. Sing penting anu ngapunten guyon lah minta. Ya, Nggih, tak ampura. guyon Pak minta. Ya. Sampai tanggapannya lho. Nah, iki aku iki karo awakmu tresno. Nyalah. Oh, pirak-prilik lah. Lah, Swidak limo ndeng iki jelas iki. Pak Minto, Hah? kayak nang mburi ae to. Lah, ya iki gawean. Ngene iki isin aku. Aku ki nuruti requestmu ki mau. Kok mburi tak jebuke lho. Jok kluthuknu mboten seneng nek utuh ngeten iki. Heeh. Sing disenengi biasane pupu sak cekere. Cih lho, ndas sak gulune, Nah. suwiwi sak dodo mentok Nah. Ya. Peluati. Lah aku seneng aku pupu sak brutune. Lah, ya cocok layakno Bu Sri ya rada sakit. Wis nembang, yang apa? Ya terus ke jajal. Gak wis. Layakno Bu Sri mau linggue kok pengen nangis. Tibake ya brutune sakit. Iki yo bahaya. Nembang to, yo. Ayo. Gak wani. Ayo nek buka-bukaan ayo. Lho brutu pitik kakean brutu pitik iki akhirnya kolesterol. Kolesterol. Lah kolesterol iki mesti nang kene. Pak Minto, Pak Minto. Sing Yo. muncul yo kowe iki. Tukultane tatu utawa bojo. Lah ya bojo anyar. tatu brutune monggo. Pamer bojo. Ayo. Tapi- Pundutan saka Mas Oki sing Saiki saka Belanda Amsterdam. nggih. Siap. Ya. Masuk ka. Biban menika Gus Lurah kalian Nggih. Abahe diatur Nggih. tindak nggih. Disuwun minggah panggung. Pokoke kula golek berkah dalam iki. Mbak Sinden siap-siap niki dibawa coba. Ayo. Sing saka anggota kepolisian sing saka Polres uga Terima kasih. nyuwun tembang iming-iming lumantar Mbah Pak Kapolres, Pakel. Pak Kapolsek, Pak Dandim. Pak makasih. Dan Ramil, Pak Dan Pak Ramil. Kapolsek, Nggih, nggih, guys Babin Kamtipmas. Betul. Babin Syah matur Nggih. Banduan. Tutu kelambi anyar
sing nang jero lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku dudu wangi mawar sing tasawang ning mripatku nanging kowe lali Pak De, jenenge paralele bocor lho Pak De, anu ting ting mburi truk ya. Mburi truk piye kaget kok truke mlaku ya melu mlaku kowe. Neng ngopo seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku neng ngopo seneng aku yen mung gawe loroku pamer pacar anyar ning ngarepku tenan to Luar biasa. Pokoke nek panjenengan ngeten iki lho sing kula senengi. Kompak, semangat, tur ora duwe pamrih. Pancen tak tuntut, Mas. Nggih. Rombongan Sekar Gadung wit saka Penabuh nganti Niki, Pesinden iki saya tuntut ngelingono wong nanggap wayang iki wis setahun saurunge wis dipikir. Dadi lek nyambut gawe harus totalitas. Totalitas, Pak. Ojo njur ditinggal turu njur dolanan HP. HP, Iki memang tidak diperbolehkan. Salah kowe. Nek TikTok jakane donat. Ora kok kaya ngono. Ini kula saged ngrayai, Mas. Grayana kuwi. Aku ki iso nyawang lho tegese keluarga besar dari Mas Minto Darsono itu tidak mengutamakan materi tapi mengutamakan kesuksesan panggung. Betul. Nah, lho. Itu kualitasnya Mas. Nah, Iki tuntutan penonton ini sangat luar biasa. Siji Persaingan dunia panggung sangat Betul, luar Pak. biasa. siji kualitas, loro quality time. Itu hebat panjenengan. Pun wis Oh. gending, ndak ada Alhamdulillah. bonangan. Niki Kayak lho nek bonangan. apike ngene iki Mas. Sing bunangin. Iki malah diprioritaskan Mas Minto lho kepiye? Sindene dijikokke perumahan sitok-sitok. Amin. Memang Pak Minto itu memang mensejahterakan anggota. Tenanan ki. Iki kabeh tukokne perumahan, iki para yaga ya tukokne omah loro. Lah ya omah apa? Omah dora rumah jangkrik iki. Ya pasti gidulanan kok Pak, mangan. niki Mbak Lurah, Pak. Niki lagune Tali Asmara ya. Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara niki Petingan dari pentingan Mbak Lurah niki. Gus Lurah. Nggih. Ya. Nggih. Sak tembang iki Nggih. Bapak Kades sing do rawuh Nggih. iki panjenenganipun Bapak Mbah Amu Mbahmu Nggih. nggih, niki abah niki. diaturi Yen ing pangapunten sasana. pinten-pinten wayangan teng kene pondok dereng saged nderekke mbahmu, abahmu, ngapunten abah. Nggih, Kowe kok tenan. mergo ora Lah dijak. repot apa? Ora dijak. Pun. Ayo nusul wong kowe iki Lali-lali. kaya karo sapa wong jare yo abahe dhewe. Lah iya Mas iki asik. Satu-satunya pondok pesantren sing Iki. peduli karo budaya, Iki. peduli karo Betul. seniman ki ora ana liya kejaba Al Badru Alaina. Saestu. Alhamdulillah. Abahmu menika Mung panjenengane. nggih saestu menika nggih anu abahmu. Bah, ngapunten nggih, Bah nggih. Kula wayangan dek wingi mboten dugi ngapunten, Bah. Jane yo dibel ya. Ya ora telepon blas. Tak kirane dibel wong iki. Anteni ya ora. Ya Lintang Asmara sapa Mas sing kepareng Mbak anu Lho, Lintang Asmara. Ingkang nyekar Mbah Lurah. Oh, Mbak Lurah. Nggih, Nggih, Mbak Lurah. ya. Mbah, Tutuk. yen modal anu, Mbah. Tutuk. Monggo, Mbah. Monggo. Monggo Mas Lurah. Mbak Lurah. Ya ndek Mita karo Diah Kancanono. Ya, ya. Monggo Mas Lurah. Wah, lah niki lagi kula jlentrehke Mas Minto. Niki lak ming disawang ming ageman tok. Niki khas Pulerejo. Nek lak Ya. mboten ngerti to panjenengan filosofinya yang digambar wonten agemanipun batik menika. Sampun pirsa dereng panjenengan? Urung mudeng. Lah, niki dereng pirsa. Lah sakniki kula Yang pengen pirsa mboten? Pengen pirsa? Aku wis dikandani. Lah nggih, padha kalih kula. Lah niki dadi ora kok niki ming pulasan batikan tok mboten. Nanging ada filosofinya. Ini hebatnya Mas Lurah niku lak ngeten niki. Gawe ageman ning ageman ki sing
mawa makna sing apik. Lho. Iki khas Pulirejo nggih. Lambene dagelan iki wis ngono kuwi. Wis gayane ngalembono kudung Sembah Lurah Medun iki. Minto, jenengan bisike niki kok. Mboten anu Pak Minto satu kula niku Tos ngoten lho. nuruti dawuh jenengan. Jo dagelan ki aja sing materialistis dadi apa eneke ngoten. Nah. Niki bilih Nanti sak derengipun Kang paket aku. nggih. Dadi kembang niki wong Mas Lidik kalih Mas Luduk kok. Nggih. Mangsuli iki enek artine. Nggih, leres. Iki nyuwun tulung wargane ditimbali. Oh ngoten. Kan ngartekne syarate ning panggung. Oh ngoten. Setunggal mawon Mbah Minto. Oh kan anu nggih, kan merdekke Napa nika niki nggih. wau lha ature wau Mbah Minto nggih midhanget. Nggih. Lagi, Nggih, lagi. nggih. Artine menapa warga ditimbali setunggal. Ben ngertos. Lah nggih. Napa to niki artine wau? ageman menika ingkang dipun batik menika nggih? Lah nggih. Nggih. Monggo sing pirsa sinten? Artine batik Pulirejo sing Dagem Mbah Lurah. Sing pirsa monggo minggah Tidak. panggung. Nggih. Wonten sing pirsa? Niki lho. Jane ya nek. Jawa kawine wau napa ngaten mawon pun nggih. Nah niku Jawa kawine Napa niki tegese tulisane apa niki iki wonten tegese? nggih. Jawa kawine iki apa tulisane? Jenengan ki ya karo bisi apa ngono lho jeneng artine ki Sik, apa? aku yo ngeten Jawa kawin niki to niki to. Nah, Jawa kawine menika. ki apa to kok kok ngesor barang ki apa? Terakhir Nek kok. kuwi ra Jawa kawin kuwi Jawa pol kuwi. Bangsane. Napa Mbah? Napa Mbah? Enten ingkang ngertos, sinden. Napa Mbah? Lah nggih kagem warga niki wau sinten ingkang Jawa kawine artine niki napa Mbah? lek ngoten Demar Sinden nggih Mbah Minto. Dalem? Sindene wau nyimak. Napa Mbah? Ingkang pirsa Lah nggih wonten. napa nih sinten? Mbak Tapi- Sinden pilih Artinya apa? Oke, Mbak Apa, Imas, cobi. Ya. Artinya napa, Mbak? Nggih. Niku nggih Tulisannya artinya ngajapo becik. Nah, ngajak becik. Ngajapo becik Pulirejo. Oh, Wah, iki disangani ya Mbak Lurah. Wis 100. Kanggo Mbak Sinden mawon nggih. Matur Mbah nuwun. Wah, waduh omahe ngerti. Mau Nyimak pancen yo kok. mau pancen yo Mas wis dibisiki yo. kita terasa semayangan karo kuwi. Kita nggih. Debat. Ngapunten Mbah Pakel. Nduk, Siap. kita karo dia Pacaran Mbah ada? Lurah Monggo, diapit, Mbah Lurah Kana, diapit. sampean kana. Nih, Mbah Lurah ki Kagem piyane sedaya mawon nggih. nasional. Nggih, Mbah Lurah. kene. Nggih. Mbah Lurah ki tengah, Mbah. Monggo mriku Mbak Lurah. Tengah koyo baris ya. Mboten napa-napa, penyerak sekali-sekali dipepet sinden lak rada. Mboten, Sapa ora ngerti kok wedi. duit bengkok metu. Monggo. Tur Bulurah wis ra gagas kok. Boten karo Mbah bulurah Agung teng ki niku ra pati kali kula gagas. kota putus ra nawani belas apa pun. Tawani. Ayo. Tembangipun Lintang asmara. Lintang Niki- Asmara. Rale Mas Lidik riyen. Oh siap. Nyen damel ki apa kono nih? Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus handap Sik. rasa. Ngono ki karo Mbah Lurah Jenengan ki dirayu ngono. kowe iki jan kuasai panggung jangan Wong bagus nyawange jenengan nih. Ah, wong bagus ki Wala mau Mbak Lurah mboten raloke sing ralok klithik. mripatmu yo gragas. Lah napa? Wong sing ning ngarepe ki Mbah Lurah kok Oh, nyawang nggih, rono. panjenengan mboten ral Mbah Lurah. Untuk serak ben Mas Lidik ini nutut Oh, apa. Mbak. Nduk, ya, dia Hmm. ngene. Nuwun sewu Bu Lurah. Oh nggih, nyuwun sewu Bu Lurah. Putih-putih bulurai. Pundi? Lah nggih. Nggih, kula ngambil Oh niki lho Bulurah. Niki Wah. Dok. Pundi? Bulurah. Pundi Mas? Kaceng. Loh, niku Bu Lurah Pak Minto. Ayo kan ya Bu Lurah. Pakai seres. Lurah pakai srejo kok iso. Iya, Bu Lurah. Pasane. Bu Lurah ki aman, wis to, bebas iki. Panggung milik bersama, ngono. Nah. Ayo sampean Nggih, monggo. jajal. Lurah, Ya. Lurah, Mbah. Oh, Tangane templekke ning Mbah Lurah. Amin Mbah Lurah. Loh, ora usah amit. Oh mboten. Ora usah. Lek kok amit iki wis dituku amit iki lho nyapa to jenenge iki. Nggih. Ora samit. Kok wis dikencengi yo amit kok iso. Wong bagus handap rasa hatimu tresnoku tulus jroning Eh, Tuk, tahu. Mbah Lurah iki saking lek ngempet tangane ning mburi umek kae ngono. Ora gelem leren. Kuwi delok mesti nek gejala-gejala usus buntu ngono. Ngono. Ya, sing sitoke lho. Senadyan Ya nduk mit. ngarungi banyu segara
Mbak. tresnaku Wah, ayo Mbak. ya Senajan nyawa oncet saka raga wis tresno rapi Segar gadung. Singa. Mboten nyono mboten ngira suarane Nggih. jan kaya penyanyi Serosa. Lah, Memang Mbak Lurah riyen menika tau tumut audisi Serosa. bintang tempura. Bintang Pantura. Kekompakan kanca kades ora Nggih. kaya ing kecamatan Ngantru, Ngantru. ngantru, Pak. Ah, Ngantru. iki napa Mbah Minto? no? Kecamatan Ngantru napa? Kompak. kompak kadesnya sangat luar Lah. biasa. Saestu. Slogane emang nggih. Dipun aturi munggah panggung, Mbah. Inggih. Kalian Abah Amu Siti Inggih. Amanah. Ah. Gusti, Oh, Gusti. apa Gusti. apa iki kan mawon nggih mboten napa. apa kadang ingin menikmati, ingin Gusti menonton. Nah, iki. Nggih. Niki wau Mbak Sinden kan yang lurah lirik yang kesane Nggih, cedak nggih. cek cetho nyawa. Nggih. Ngaten nggih. Pak Minto. Ya. Mas kita wacane Nggih, mundut nggih. gending lumantar surat Nggih. tuba panggungku. Sembah nuwun Mbah Lurah sak Mbah Lurah. kecamatan matur nuwun. Mbah Nuwun, Mbah Pas Nuwun, Mbah jan Nuwun. Nggih, alhamdulillah. sembah nuwun sanget sedayanipun. Nggih, Bos. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geng dalu Pak Oh, Dalang. nggih, nggih. Paminto Darsono kula Imam Gogon pojok Ngantru nyuwun gending tatu selendang biru lamunan matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Bambang AL dari Bambang Suparno RT Nggih. Pak Suparno. 04 RW 02 Pulirejo minta lagu Lintang Asmoro. Nah, sampun katur saran buat Pak Atim RT, Pak Nggih, nggih. Setiono ucapan selamat bertugas. Oke. Terima kasih. Pak Atim niku jenenge asli slamet niku. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeng dalu Kiminto Darsono saking penggemar Sekar Gadung. Nggih. Badhe nyuwun tetembangan podang kuning gubuk asmara sesi deman. Kula Dimas Rifai Kayunan Ploso Klaten. Nggih, Pak. Lujeng dalu Pak Dalu, Dalang, Mbak Pak. Cange, Mbak Limbu, so kru Ringgit Purwo sedaya mawon tepangaken kula saking warga Bulirejo. Nggih. Maring asma Sulkan Jupri bakul sapi badhe kirim salam Pak Dalang dumateng Pak Lurah Betul. Agung, Pak RT Rokani, Pak Pono Komandan, Nggih. Mas Yadi MJ Kafi, MC Kofi, heeh. Nggih. Lan kanca tani Pulirejo lan sedaya perangkat desa ugi warga Pulirejo sedaya mawon. Nggih. Sepisan malih badhe nyuwun tetembangan nomor tunggal caping Gunung Jengleng angka kalih Gelang Alit. Betul. Matur sembah nuwun mugi sedaya mawon ingkang hadir wonten pagelaran iki Nggih, Pak. diparingono slamet donya Amin. dumugi akhirat. Amin, Pak. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dan niki wau kula tingali dan saya lihat ini tadi saya lihat kok tingali pementasan kanca-kanca Sekar Gadung niku kelihatan mesra, Pak. Sebab Chemistry, sehati. sehati, kelihatan mesra sesuai dengan moto Pulirejo bahwasanya Pulirejo mesra. Mesra itu apa, Mas? Maju ekonomi sejahtera. Lah, ini. Oh, sampun katur. Iki saking ini wae. Amsterdam. Saking Amsterdam, Amsterdam. Mas Oki ya. Iki, Mas, Dawuh. iki request wakeh banget. Ngoten, Nggih, Tetep nyuwun kedah dipun layani Napa, Mas? caping gunung digarap jengleng, Mas. Oh, ngoten nggih, nggih. Nggih. Nggih, pun derek. Ya, Mbak Nggih, Punjo ngadeg apa ngaji coba? Nanti Pak semangat kula. Hmm. Pujo Ping Gunung Jengleng, Pak. Nggih. Oh, nggih. Karo Mbak Lilis. Oh, Mbak Lilis ya, Ah. Pak. Ayo. Mbak Liris kalian Mbak Sin, Mbak Pujo. Mbak Punjo Oke, siap. Ayo. Ayo. diaturke para sepuh ingkang kepareng nderek pungon ana ing lapangan Pulirejo Ngantru Kabupaten Tulungagung. Sepatuku ukuran 38, Mas. 38 ya. Aku bakul kok. Oh, ya. Tata gulane sing rega 200 wapi. Saben bengi Seliramu sik wae diajeng. Pak Minto. Kalau saat ini bakul sepatu. ya. Ya warna-warna gawe konten iki rena-rena. Pak sing penting niku mlampah kok. Iya, Timbang pasif kan. Mas kritik benjing badhe bakul sarung, Pak. Terus niki. Ya. Tapi aja tuku Pak jahitane gredet. Wah, suwek lambemu arep Kale. usaha dadak. Bakul daster. Ya, Mbak Lilis dhisik. Mbak Punjung Oh, Mbak Punjung. Kula bakul sepatu kula, Pak. Apa kok dadak bisik dalang dalang ini apa ya? Saben bengi. Oh, sing sik. Lilis dikancani karo Mbak Sulis. Lilis kali Mbak
Masa Mas Klitik ya loro. Loro. Mergo ki nodrat Mbak, Mas Titik iki kudu loro. Kene diajeng kene diajeng. Iya. Anu, Alhamdulillah. wis Masa yang ngatasi Mas loro kaya ngono. Wah, aku yo mbok tambah. wae ya. Wis. Ini Mbak, Mas Mbak. Klitik. Oh, sejono lah sing ganteng. Apa toh? Berono lho, lu mbok pepet. Rojono. Aku ngomong isu ora perkara cemburu. Lah ngopo? Sepatumu mbok duwe lho, Lis. Pikir kari ae kok iso. Lah ya kuwi tunjukno oleh sing ganteng. Wis, sepatumu lho. 200. Iya, Mas. 3.8 ukurane, Mas. Wis tak foto lho. Kowe jenggleng penak madhepmu sak arah. Lah aku nek jenggleng tak yo rene terus mencolot rene, Bro. Ya ditoleh-toleh ning ngono, Mas. Aku pilih sing terakhir, Mas. Aku pilih sing terakhir. Tapi kita gak pengalaman kok. Pas ditoleh-toleh niki masamu ki. Lah piye? Bunjung ki rumah kok ditolah-tolehke. Oh. Iki lho, Mas, baru. Ngene lho, ngene terus ngene. Oh, alah. Kono aneh. Iki kok lek omong Aneh maksudnya. wong wedok ki lek ngendikan sing apik. Oh, nggih. Ngono lho. Aku bakal sepatu tuku sepatu. Wis penakno. Mbok dipuenakne Kok Pak. mesti to, Mas? Jam yaene. Pun setengah loro langsung dadi mau nih. Dadi piye wong pancen ya ora iso jenggleng kok. Iya ya. Coba Mbak Sulis. Sing dadi mau setengah loro. Awanto to. Wong iki pundutane Mbah Pule iki limbuhan nganti jam 2:30. Mau dengaran ning Facebook gak enek status blakon mudun kopoku gak enek. Awit saking berkah dalem. Saking berkah dalem. Lakon mudun saking poko. Aku sok cara nang omah tak buang ra. Ben ra mudhun kok pokok. Tak ijoli Yogyanan ngono lho. Nah, Yen memajang Hah? mongkaro. Cepake nduk Mbak Sulis. Nah, cepake. Janor Sulit iki kemayu. kuning. Nah, ya ngono ditoleh ning ngono ku lho, Mas. Waduh. Mas Klitike loro kena sampean mosok siji aku. loro kena sing sitok sitoke bleser. Untuk sampean kerosan lho, Mas. Aku ndek ngampe tak toleh lah kok tengengen sing situ. Dadi nengkler. Terus ngene iki. Iya. Penak ngene. Kene to. Keras. Masa meladu ya kliwak ya keras karo Pak Sakun. Sesuk. Ya kan Sesuk ada. arep siaran. Apa golek Pak Peladunan. Ya Mbak Bunjung. Heeh. Kenekno lho, Mas. Kenakno aja gelake. Kenyih. Ya. Tak kena. Wis setengah loro lho. Kena tadi. Wis tok kalem mesti kena. Gunung. Ha ha. Enak. Ya ngono lho. Oh, tekmu ya mek kita. Iki lho, Mas. Ya sekali-sekali ya ngicipi tek adik. Oh, kabeh. Tayakno anakku sing terakhir aja mrongos iki ora. Anakku sing terakhir naker iki lho Kak. Najan. Dereng, Mas. Sabar, Mas. Wis tengah loro. Lis. Satu. Pacitan
Nyapa? Lek jengkleng kakang ngene iki lho. Aku ceblok sitok ngene. Wis tak omong. Siji ae. Apa? Ceken layak to ndak adil, ndak adil. Kan pertama Mbak Sulis, nggonku iki lho gara-gara ngesar tok. Nah, kowe ndak kroso iki lho. Thomas. Ceblok sitok. Lolis. Mangklek apa tek? Kerusan sing dhisik rimo lho. Apa terus tekku templekan? Tak joto sih. Masamu. Tak omongi ngene iki lho, epeke. Kok ya ro nek ukurane sakmono ya ro. Kaya dadak kreatif. Seniman ya seniman tapi ora oleh kreatif. Mosok ndok mbok cat kuning iki. Ya ora iso to, Mas. Kok cat kuning piye? Gon kowe gila kok iso. Lah ya padha ku yo gila kok Mas. Yo gila lho. Iki. Kowe iki. Yo gila lho. Tekmu kuning. Terus Pak Minto iki. Lah kok malah Pak Minto ki senengane dahar salah. Ya bener. Iki ya bener. Nek gonku lak rada non sewu. Gonku rada. senengmu jeruk, vitamin C penting. Lah Vitamin C penting. Lah itu. Begitu aku muningin Pak Minto, lah kok bagus. Sebab apa kok ora iso simetris ngene iki? Senengane salah. Ya, Pak Minto ki ndudone lho, sampean senengane jeruk. Jeruk. Pak Minto senengane dahar salah. Lah sing bahaya sitok. Apa? Begitu aku muningin cek ngene, lah kok Gusti ngene. Piye? Kok roh aku. Kultu kok roh ae. Iya. Heeh. Ya wis ngono benjo-benjo sithik lah. napa nggih leres to? Alah. Alah. Iya Jar. kok dadak kok tekokne to, Mbak? Iki sesuk ijono iki sing memancing birahi yo miki to. Dijolne piye mung sing gelem karo aku mek iki tok. Hei, Sulis, kamu come here. You and me, Yes. you and me, the you and me and the love you. You and me ndelek. Ndeledek ya kan. Ya le. Panas. Mbok sekali seliramu to, Dik? Kula menika anu Kang Halus, Mas. ya. Seneng. Jajal. Mboten Kang Mas. Piye, Dik? Kula wakil panjenengan kemawon. Alah. Iya. Sing sitok bojomu kok mripate abang iki kita alergi urang itu aku. Oh, pancen ae sidone ngono kuwi. Oh, piye to, Mas? Iya. Ora nembang, Dik. Kok Mboten. apa? Alah, delok wayang kok gelungan to, Dik. Ora nembang to? Nah, lah aku Mas mau nembang lho. Lah wong tekan kene ora nembang kan delok wayang gelungan Delok wayang kok gelungan to, Dik. Ayo Ngono pas. kok njaluk utuh. Ya, tulis, Alis. Alis. Sinau ngene iki. Ngik Mas, ngik. Tak jajali. Ngik lho Mas, lek ngik aku junjungan ya. Kowe rasa ngik, engko nek kowe ngik. Kowe lek wingik aku tak ngok. Berarti kita berdua ngok. Bangsane. Wow, iya. Kowe sinden kok buta iki. Panas. Alis. Ya. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine kok piye? Jangan Iki tak wae garapan apik iki. Iki mau sing piye? Najan. Panas Mas. Ora sik iki lho, najan ngono. Lah tak ngono jajal. Sing iki malu sing sak durunge iki lho. Lah iya panas. Panas jajal. Panas. Udan. Piye Mas? Janjine kapiye? Jangan salah-salah, jangan Minggir kabeh. Minggir. Oh, koyo cah cilik mbiyen ning Iya ning kolam. Minggir. Rene. Iki diwarahi dolanan banyu ra iso. Minggir. ning kali mbiyen. Ning kali. Panas. Wis panas neh iki. Panggah koyo Mang Mas. Iya. Panas udan.
Lah kon adus ben apik. Bojomu kan adus sik, Cuk. Yang. Bojomu kan adus sik. Kamu ya yang. Iya. Iya, Mas. Kok iso biur ngono? Ya krek pas padas dah. Digolek sing rada jero, ah. Nah, grese. Ras, daya sik. Waduh. Tak sapa yo dawa kene. Piye? Delok ya apa kok iso? Ngono ya ora diketok. Lah kowe jare tukang silah. Ngene iki yang ngisi-ngisi dia. Gak. Kok iso mbok sigari iso. Gitu. Panas hutan. Arah kok ngono neh. Panas udan, udan panas aling-aling. Tebing gunung. Katur Mas Eko Kayu. Piye Mas Eko Bibit, Kayu? Nggih. Padangan. Oleh masuk ka Belanda. Bapak Sumeh. Ngepeh tanggung gunung. Cek. Ya dililis. Nadyan wadon sarta lanang Turi kelaya wana tresnani. Ra rumangsa. Ono apa piye? inomane Langsung Mas dangdut. Oh ya. Yo gerakane to. Jangan berjuang. Posisinya gini dong, ngerok kok, ayo. Rock and roll, yuk. Syukur bisa, ayo. Sokor bisa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin atadama bismillahi sholatan wa imatan bikawani mutilahi. Thank you.
Siko Mak Yah Sambiro Byong Wilujeng Enjing. Nggih, Mas Dujo kepareng matur dhateng Mbah Bule. Alah namung napa to Mas ingkang dipun aturaken. Dalu menika sampun luar ujaripun Bapak Kades, Bapak Lurah Agung ing samangke menapa ingkang dipun gayuh, menapa ingkang dipun jangkah mugi-mugi sedaya tansah pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cita-cita warga masyarakat mudah-mudahan seperti moto dari Pulerejo. Apa Mas? Mesra. Mesra. Maju ekonomi sejahtera. Insya Allah maju mandiri desane. Alhamdulillah. Sembah nuwun nggih Mas Minto. Nggih, neruske laku Nduk. Ayo, ndak derekake yung. Koko sing dupa kumelon